Spesial buat mempelai berdua Mbak Aceh kali Mas Arif Rasa Tersino. Yuk keluarga Jakarta. Keluarga Jakarta. Kita rapi Pak De. Masuk Imin. Rasa tresno ning batin ora tega. Bos-bos Jakarta, iki urung jorakane minyak wangi Mbak Nur. Pokoknya digayengke. Kowe nek sing kemayu banget enek. Mas Kiwit ben kemayu ya gitu. Yo, mongko, yo. Mongko setiaku. Pak Bayang Tawang Sari. Bayang Pak De Sukimin joget rene no digayeng kene ngati kusana ayo rasa tresno ning batin ora tega rena wangi sliramu mong tansah beda ati mangke dipun meteli cunduk mentul elok nggih lha iki sing kemayu nggih iki kok tak antuke karo Mbak Siti sing kemayu iki kemayu kene ya kemayu cocok nggih mangka setiaku monggo asik asik ya Pak
Pak Sungkono. Nah, sehat nek. Cunduk mentul teman-teman sekalian. Yo keluarga Jakarta digayeki nggone Pak Mardi mantu nanggapane kan ngudi laras go kenang-kenangan. Ayo kita ayo. Sembah nuwun kang teman sekalian rasa tenang ketampen cunduk mentel sareng ngudi laras.
suwun mengki gantos. Pasenengan dilaras karawitan Banyuning Sinopati.
napasku. Hah? Napasku lho, Mbak. Tak kei napas buatan apa piye? Enggak apa-apa. Aku berarti buatin napas terus, Mbak. Buatin napas terus aku. Masukin ya. Ayo, enggak. Catatan sajrone ati dan luntur saya ati aku kowe dadi garwa Anu ibu em nyuwun memanik. Nggih. Masukin sayang. Aku tak ambil nafas dulu, Mbak. Oh, ambil napas. Iya. Catatan sajroning ati. Catatan kuntur. Saya merati. Aku kowe dadi garwa. Lah, iki sing kuat andange grup Ade Sungkono tok roh goyangamu. Ayo Bu, katakan Ibu. Esok awan ning omah wis ora krasa. Luyuran Luyuran ambeleki cinta sayang. Mobang-mobang micer anggon goleki ora krasa besok kawan.
Podang gawe pikirku kok atiran tak salan tambah mansih edo bunga yen lakon nyanding sriran Monggo Pak Yadi tindak mriki kula aturi niki wonten seni Jawi tindak mriki kula aturi nyanyi Pak Yadi nggih. Matur sembah nuwun Pak MC. Iki ora ngerti nak ketemu dulur ning kene iki anake Pak Sukimin saking Sentono. Lha iki lho jurakane Kulkas Mbonggo. Lha iki wong endi wae ya kenal. Lah aku duwe kanca jenenge Gatot. Ayo Dot, nak tanggamu duwe gawe undang kono. Ya saiki tak jalekke lagu Dot Titip Tresno. Yo digarap Sraginan. Weh, lha iki Mas Kabul ning kene to. Waduh, rantene masku ning kene ya. Yo, sasarangan Pak Guyupan, Mudilaras. Ayo Mbak. Ya Mbak Nur Aini, jumeneng ya.
Ya, karo Pak Yadi. Iya iya iya. Yen nyawang manis esemu kaya bisa luluke atiku saben dina ora bisa turu mung kelingan salah tuyumu yo. Tresno iki tak titipke jaganan nganti sak lawase. Tresno iki ra bisa ilang nadyan aku neng kono papane. Gentak gendung sosyo asli sasarangan kerawitan uji laras. Iya iya ayo, iya iya ayo. Yen nyawang manis esemu kaya bisa luluke atiku saben dina ora bisa turu mung kelingan selawan tuyumu. Tresno iki tak titipke jaganan nganti sak lawase. Tresno iki ra bisa ilang nadyan aku neng kono papane. Pak Semin ndang maju rene terakhir lagune Kangen Esemu. Pak Semin pinarak mriki. Lagu terakhir Kangen Esemu Pak Semin. Pamujiku marang kowe yo. Yeah.
pupuh lewung kaya malelo tak ingkari amung katong moto spesial kangge tuan rumah Mas Mardi. dadi lewung atiku nalikane sapisan ketemu wong ayu dadi laku siang dalu yo Dadyo ati sawiji najan abot tak lakoni sabda kandika ratu Mekaten lan saterusé saking Kedularas. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu kesami penemu akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur sembah nuwun.